Nggih, niki bapak-bapak ingkang ngajeng niki. Wonten pamundutan menapa, Bapak? Halo, bapak-bapak. Nita, Nggih. nika lho ingkang ngagem busana biru. Biru. Ketoke kok langsung astanipun wah jan. Sing pundi, Mas? Sing biru niku lho sing noleh manengen niku lho. Nah, noleh mangiwa ta. Rekake nek noleh. Lah iya rekake kok noleh to. Nika katuran Kang Mas sinten nggih? Panjenengan to, Mas. Iya panjenengan no. Jenengan masih belum sadar. Masih belum sadar. Kalau jenengan itu digeremengi, belum sadar. Dalam Juragan bengkel. Wah, Alhamdulillah. beneran ya, Ta, Mas? Nita. Piye? Sapa ngerti nek engko dina iki wangi ngetokno ring dan seker. Kaget aku. Tak kira banmu mbledos sampe mbok tambah. Lha maksude iku nek kira-kira kan ring seker digawa mulai tekan juwana kan rapanu ora wangun to. Ora. Ya dijoli mentahan. Ngono, ketake ya masuk. Masuk. Apa neh ya? Seburi kok sampe nobrak-nabrak kene kudu. Ora perlu ditabrak iki lho, bar iki kok diglindingno ndak tekan ngisor dhewe. Lho ket awan mula do kepengin ngrapati kuwi nyatane bengi iki do ora kerasan nggih. Ya ora kerasan ngene iki ya kudu turu, kudu mulih kok ya. La ilaha illallah. Bapak ingkang ngajeng wonten pamundutan, Bapak. Nggih, mangga. Pak Londo, sanjange wae ajeng nyanyi melih lho nggih. Nggone wis rampung. Oh, aja ngono. Lho, ditangkleti kok melando wangsul. Lah nggih. Pripun to, Pak? Ditangkleti ku padha kondur to niki. Alhamdulillah sajen munggah. Teh, oke. Tehnya, teh panas. Wis anggen ditutukno sik enggak? Kok teh wis cukup. Apa kowe ra kelingan? Juragane bengkel kok kondur iki piye? Keweden apa, Mas? Weden mbok jaluki. Mosok kelangan ring seker ora. Lah, hari ini sedang libur kok ya. Hari ini sedang libur kan nih. Jadi tidak ada pendapatan. Wes ora apa-apa jenenge atur panglipuran kok Mbak Yu. Nggih. Nggih. Ingkang sisih mriki wonten pamundutan menapa, Bu? Wah, panggone ya ajeng kaya dikontrak nggone kok
Piye, Mas? Nggone kan mau mulo sing Mbak Yu niku ya sing nganggo abang yu nang tengah kono. Sing Mbak Yu senyum kae nang nggone pojokan kae iku kok gedek tenan aku. Lah wong ancene omahe kok ya. Lho daleme mriku ta jenengan, Bu? Oh sing keliru aku, Ding. Pripun, Bu? Wonten pamundutan menika? Wonten pamundutan mboten karuan sing angel, nek njalo sing Gempang iku wis kulino. Sing luar biasa ngono. Sing luar biasa sing gung tau ana ngono lho. Oh, kok tetap masih anteng ya. Suasana adem. Heeh. Sing Mbak Ekana Pramusaji, ada permintaan apa mau nyanyi sendiri? Mboten. Iki mang terakhir dokan nyepen ya Mas. Rombongan Romanto emang dikabeh kok. Mas Romanto. Mbok kon lapo Mas? Oh tak nyanyi nah no. Ngitung duit. Ngitung duit. Ya rada engko to Mas, iki saya tambahake kok, dak percuma. Masa, ya monggo. Apa kowe ra kelingan Setunggal tembang. bocah gunung. Bocah gunung. Alhamdulillah.